setengah sekawan paling boten 3/4 amargi benjing-enjing menika sepawat kula menika terbang jam 8 enjing dados kedah tata-tata kok rabatan aku pengen mancing sabar sing sabar serasane coba Orisa kok kaya lirak-lirik karo aku sajak kangen apa piye bocah kok senengane gawe gendro simbah tembangno sa bocah ayu tembangno sing kepenak apa sing iso dadi pengakaramane Semar Badrana ayo ngaturno apa bocahmu piye apik to anakmu sehat